Nyuwarakake kaadilan. Panglimbang 5 menit dina Setupon tanggal 29 Agustus taun 2026. Kapethik saka Injil Markus bab 6 ayat 17 tekan ayat 29. Aksi demo nuntut diesahakene UU perampasan aset lan hukuman mati kanggo koruptor tanggal 17 Agustus tahun 2026 dening Aliansi Masyarakat Pati Bersatu AMPB wis rampung. Kompas TV kok ngrangkum prastawa-prastawa kang nadyan prihatinake nanging ora gawe kendhone semangat sedulur-sedulur pati padha nyuwarakake tuntutan keadilan menyang Jakarta. Prastawa-prastawa mau kayata rekening pribadi Mas Botok sing ing Bank Mandiri kang diblokir, sewa bis kang kanggo menyang Jakarta kang dibatalake sacara sepihak jalaran antuk intimidasi aparat, larangan bis liwat dalan sakiwa tengen alun-alun Pati, kaca ngarep bis kang dibandhem boto, uga omah aktivis sing dibedheli wong kang ora kakenal. Kabeh mau dadi resiko njejegake lan nyuwarakake keadilan lumawan para koruptor. Saderma ngelingake, UU perampasan aset iki wis ngendhon ning tangane para wakil rakyat kinurmat iku 14 taun lawasi. Pitakonane, gene yo nganti semono suwe lawase. Panjenengan para pandemen PLM wis bisa mbatang dhewe sebab musababe. Sajanare kawigaten menawa prastawa aksi demo AMPB ing Cecala dadi pancatan panglimbang kita dina iki. Biyen 100 taun kepungkur ana uga priya agung kang tanpa gigrik nyuwarakake keadilan. Asmane Yohanes, putrane Bapa Sakaria lan Ibu Elisabet. Keadilan kang kasuwarakake yaiku pakarti crongoe Raja Herodes kang ngrebut bojone sedulure lanang Filipus. Eman, kitab suci ora njritakake anane wong-wong kang padha manjurung lan nyengkuyung aksi eli-elike iku. Sajake panguasane Herodes banget ing kuat saengga ora ana warga masyarakat kang bisa musik kanggo tumindak elik-elik. Utawa mbok menawa atine warga masyarakat wis leleh luweh saengga ora berduli marang kang katindakake rajane. Santo Yohanes ora amung antuk intimidasi ananging malah kasedani. Mustakane kadadekake kekucah kanggo Salome sing anggone jejogetan gawe sengseme si raja. Pranyata bebener ora bisa kabingkem nadyan panguwe kasil kapateni ananging Gusti tansah nuwuhake panguwuh-panguwuh liya kanggo njejegake keadilan. Panguwuh wau kayata Gusti Yesus uga para pejuang keadilan kang sugeng lan berjuang sakwise Gusti Yesus sedo minangka martir keadilan. Para tresna PLM kinasih nulodo tumindake Santo Yohanes Pembaptis sarta mujud nyatakake piwulang dalam Gusti Yesus kanggo njejegake keadilan kang sinengker ing paugeran tresna tinresnan. Kita tinimbalan terus ngupayakake jejege keadilan kanthi sacara pribadi lan reroyongan, nyuwarakake, nguwuhake, nuladakake sarta menawa perlu ngurbanake jiwa lan raga. Prayoga kaeling uga menawa banget ing duraka lan durjana menawa penderek dalam Gusti Yesus malah dadi ulering masyarakat marga tumindak ora adil umpamane laku korupsi. Suawi sami munjuk konyengat dalam yang Rama so yang Putra Tuwinjang Roh Suci. Amin. Gusti Yesus kawula munjuk sembah nuwun awit tulodo Santo Yohanes Pembaptis ugi para pejuang jejeking adil ing dinten menika. Mugi Yang Roh Suci ingkang ngobaraken semangatipun ugi ngobaraken semangat kawula sedaya kangge tumindak leres, jujur lan adil. Amin. Konjeng asma dalam Yang Rama so yang Putra Tuwinjang Roh Suci. Amin.